Kowe kenal karo cah sing kata-kata ra masalah. Lah niko. Endi cahe? Ayo kon munggah, kon munggah. Munggah, munggah. Ayo. Nah, ngene. Ayo rene. Ayo jarene eh kalunge panitia digowo. Kalungan, kalungan. Kalungan, kalungan. Kayak kalung, kayak kalung. Heeh. Iki sing nguasai sak donga adem, Pak. Kowe penguasa sak donga adem. Nggih. Kuwi ya komandanmu pisan. Nggih. Iki sing sambas sing luwih nemen, nggih. Sampean wis edan iki kae luwih nemen. Tambah. Infone ya ora masalah itu. Pacara ndak oleh rabi jare. Pokoke ora masalah, kata-kata iki ora masalah. Nggih. Ayo Mas, monggo. Monggo Mas. Monggo. Insinyur Komandan Amirul. Nggih, rene. Salim sik. Nggih. Siap. Kowe kok salaman terus. Sarunge iki lho ndi kok suwe men iki? Sarunge tak paringno sing iki sik. Eh. Nama sinten? Amilu Pak. Mumuinin. Amilu Mumuinin. Sampean leren sik ganti. Ah wis lungguh. Nama? Amilu Mumuinin Rinting. Amilu Mumuinin Rinting ra masalah BKD. Amirul Mukminin Rinting ra masalah. Jemene sladana apa? Baleni balik meneng atau liane aku ki pengen cetok. Sik. Nama? Nama Amilu Momini Linting. Intik? Amilu Momini Linting, Pak. Amirun Mukminin Linting. Ngopo kok dikei linting? Ramasalah, Pak. Semene tanggapan. Wes jeneng ngopo ae ramasalah. Semene tanggapan ta, Pak? Penggaweane sampean nopo? Penggaweanku tarub tak sone sak panggune, Pak. Sak tarup, sak sone, sak panggunge. Ra dibayar ra masalah. Ra masalah semene rabi. Saya didalah pacaran, Pak. Saya didalah pacaran jenenge Pak Lurah tanggane, Pak. Oh ngono. Saman kenal karo Bu Lurah kae ora? Kenal Bu Lurah. Namine sinten? Namine Bu Lurah, Bapak. Mekene. Ra roh jenenge ra masalah. Ra masalah, Pak. Berarti saman munggah nek kene ra tak kei dhuwit ra masalah ya? Ra masalah, Pak. Ra masalah. Ra dikei sarung ya ra masalah. Masalah semene tak jamaah, Pak. Semene tak jamaah. Sing penting salat jamaah, 27 derajat. Nek kuwi nek ra salate ra mbok lakoni masalah. Tapi tak pataran didalah ta, Pak. Wedok atau salat jamaah, Pak. Lanang atau salat jamaah, Pak. Nani. Aku berlindung kepadamu dari godaan setan yang terkutuk. Ana sa. Hah? Kuwi ngitung dhuwit kae. Aja diuntel-untel ngono. Niki lare yatim nggih. Bapake kapundhut nggih. Ibuke ta sik. Ibuke bar lara setruk. Dulure sampean piro? Sampean nomor piro? Nomor terakhir. Masya Allah. Dan diopeni dan. Iki bocah yatim dan. Lho Pak, mana ngombe bensin, Pak? Ngombe bensin. Ngombe bensin. Kok? Eh, ojo ngombe bensin. Wae tanggapan ke rambut tanggapan yang dander ke roh wae ngombe banyu iki komandanmu to rene padha stres e insyaallah ngadeg berdiri sampean ambek Amirul iki padha stres e nggih tapi nemen dhewe Pak heh nemen cahe ya. Nemen cahe? Iya. Kowe ra patek berarti? Iya rada aku jenenge. Sarunge iki lho nyaname rusik kok. Wis. Sampeyan sing maringno. Iya nganggo kata-kata ben ra masalah. Kata-kata ra masalah untuk Mas Amirul Mukminin. Sarunge cap. Sarunge cap mangga gul kembang. Semene setelah dia maaf. Kata-kata sik nurul. Kata-kata sik. Ayo. Kata-kata irine semene tak dia maaf. Ramasalah. Saya tidak lapataran senani Pak Yai
Semene tadi mah. Senene Pak Jokowi. Pak Jokowi. Senene Pak Lurah tanggane. Saya tidak ala pacaran ora tak tanggap ki. Tara dibujuk pegatan kabeh Mas Antarep angel, Pak. Nek pacaran jadi diberkitaro bocah-bocah kuwi jadi. Heh to lah sekolah wae rasa pacaran dhisik. Tarunge sik. Senene Pak Lurah dhisik. Sarungku lho ndi? Sik. Tak paringi sarung tapi ge salat. Nggih. Yo. Siap. Aja ngombe bensin. Ndi bensine? Ndi bensine? Ndi buka, buka. Bensine, Pak. Buka, buka. Masya Allah. Aja ngombe bensin. Ini tak paringi ngombe iki. Mboten, sarung ae. Yo tak kei sarung bareng. Nggih. Sarunge pundi? Terus ambek iki. Ganti iki ngombene, nggih. Mboten. Mboten banyu. Terus apa? Pokari. Nggih, pokari nggih. Eh, kui tinggal. Alah mengke tening isor mawon. Masya Allah. Neng ini kan diwasi uang akeh. Engko digua ya. Gih. Ganti ngombe ini. Gih. Sarungin di sekok. Suwe mentoh. Gih. Rokok eci sama su. Gih. Tak paringi sarung. Gih. Matur suwun. Waras yo, waras yo. Waras. Kowe oleh wakeh dhewe ge. Ya mbuh, Pak. Belajar ngaji, belajar sholat. Nggih. Nggih. Pokoke mbok piye-piye ndak pokoke melok sholat. Nek wayah sholat, wayah adzan nang masjid apa nang langgar nganggo sarung. Aku rasa adzan Pak sak komat tok. Lah iya, kok sampean sing bagian komat. Golek sarunge wis amuk, nungkunku tak kei sarung. Dino Minggu kliwon. Heeh. Minggu kliwon. Rp100.000 sarung, tapi kudu sholat. Nggih. Nek Rp100.000 pengen loro 200. Nek 100.000 cok kas 300. Heeh. 100.000 nek 500. 400 500 sak juta. Lah nek parwer gak bangkrut nganggur sak juta. Gak bangkrut gak, pokoknya sampean gelem salat aku bati. Kira tau salat yeah. Pak, bulan wae to Pak. Hah? Kira tau salat to Pak. Nek sampean salat ya. Roh tanggapan ing ndandir Pak. Heeh ya wis. Ya wes, aku ketularan ki suwe-suwe ki. Nggih, sing pinter ya. Sing pinter. Wes, kata-kata terakhir, kata-kata. Kata-kata irine terakhir tidak ala pataran. Ora masalah sementara tema. Sone mereke BKT audio sound system krebes sanget gedeng-gedeng. Wong telu kae gendeng kabeh kae nyekel kae. Anak abangmu kabeh ta? Ya anak buah sampean kabeh kan? Aku bose Pak. Sampean bose. Makane jenenge 3 second iki. Bento kabeh. Wes. Wendan kemedon Dan. Matur suwun Dan, matur suwun. Diramut Dan sing model ngene-ngene iki Dan. Nyah mikmu nyah, wis jam 10. Aku ape ngaleh. Moga-moga waras kabeh. Ngapunten sing kathah ya Allah ya Karim. Dadi iki makhluk do ngadem ya Masya Allah. Moga-moga waras kabeh. Moga-moga menangi Ramadan kabeh. Sergep ibadah kabeh. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين يا رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله سلم رضي الله تبارك وتعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين Alhamdulillahi Rabbil Alamin Allahumma ja'al jama'ana jama'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'asuma Allahumma sabit imanana wa nawir qulubana wa sallimna fi dini wa dunya wal akhirah Allahumma barik lana fi sya'aban wa balighna ramadhan bi rahmatin minka wa maghfirati wa ridwan ya hannan ya mannan ya rahim ya rahman ya da'imal ihsan ya muhawil al-ahwal hawil ahwalana ila ahsanil ahwal bi hawlika wa quwatika ya azizu ya muta'al اللهم إنا نسألك الخير كله ونعوذ بك من الشر كله يا من بيده الخير كله ربنا آتنا في الدنيا حسنة
وفي الأخيرة حسنة وقنا عذاب